asu. Ah, daya teko pakake asu. Leng gelarke kloso. Gelarke kloso. Klasane bedah. Gelarke kloso. Klasane bedah. Gelarke kloso. Klasa bedah, gelarke kloso. Ora rampung-rampung kowe engko. Wis dibawani wae. Oh ya, wis. Nembang Rubagong malah setruk. Yo, wayahe. Suara kok cenul-cenul ki nang endi to iki ling nyuwara. Goleki apa, Gong? Suara mendut-mendut. Ana wong dibrengkali. Nang endi jane? Sinden nyuwara. Oh, sinden to. Ning pelang Durung bocori. Ana bawane yuk kopine metu ta. Ha iya. Keringat Matur nuwun Kadang Sinomanah niku sampun tupi. Tupi ki apa? Metu kopi. Waduh. Tanggung emen mana Wah sing ngempul templek rosinden terus. Ah iya. Kompak kok. Sing gawane niku kok Mas. Nggih. Niku gawane teng griya. Gawan sinden. Heeh. Gawane teng griya niku. Oh ya kompak.
Ngangger isih melek pas pencu iso gung. Ngger wis ngantuk pas pinggire pererere. Ah, kuwi jenenge manuk anyang-anyang kuwi. Ayang cerat-cerit. Mangga, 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 Kalau gong dimanggake ditawani kowe. Ah, aku wis tau monggo-monggo tak praki malah mengkurep. Gelem nyeraki ya werna-werna kok. Sugeng rawuhipun para tamu. Yuk. Wangi wae. Pacutke kudu nyungkrang.
Matur mbah nuwun menika pamurutan sonten wau putut manggung. Oh iya. Saiki di walik belok. Oh iya, beloke bempo barang. Dibawani, bawani. Bawani apa? Kaya sore mau cakepane ya ora apa-apa. Asmarandana. Oh iya. Ya. Inggih menika ingkang jumbuh kali swasana gegarane wong akrami mawon. Gegarane wong akrami kuwi dudu bandha, dudu rupa. Lah iya. Udu bandha udu rupa njur apa terus rungokno. Luput pisan kena bola bali. Kena pisan wae, Gong. Nek kena pisan kok penak yuk. Gatuk. Ngerti gatuk barang. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Dadi nek wis ten jodone semanding ya terus. Lah iya. Niki paran mboten? Amang telaske mawon. Ya nang parone karo Mbak Intan Niki Mbak lagune Kesi nggih dadi ati. wonten. Hah? Mbak Kesi wit mau nggih ngantuk. Ayo Mbak, paran Mbak. Nggih. Angel-angel kalangkung. Yen nanging Wah, swantene Mbak Takeshi. Ayo. Takeshi. Ini kaya wong Jepang.
Mengko ndak ngantuk, mengko nang pinggir dhewe ndak malah guling. Ya diaturke langgame babar pisan dadi ati Mbak Takeshi. Ya. Kanca-kanca kopine metu semangat meneh. Ae ya kaya. Ya. Kok runggone kok. Wah, iki mau dibawani Asmarandana tibane nang langgam dadi ati. Ayo. Penak turta jumbuh karo swasana. Iya. Ganti kowe, Truk. Tak jajal kaya ngapa lehmu dolanan. Ya. Coba tak rembukan karo Mbak Intan saka Sleman. Iki arep nyugata tetembangan apa sing gumyak utawa sing regeng niki kangge nggugah swasana. Aku nek kon nggugah pinter canggih. Cepet le tangi nek nggugah. Ngaturake lagu napa, Mbak? Apa, Pak? Gelo napa? Nah, kuwi. Gelo ya apik. Heeh. Apik iki. Nganggo bawa ora apa ora? Mboten. Ah, padune ra. Ben cepet e, Pak. Ah, senengane tundepoke. Apa tunjlepoin? Tundepoin kok tunjlepoin. Monggo gelo. Yo. Nenonen. Ya. Celuk napa kendang, Pak? Buka siter. Kowe aja gawe masalah kong kowe. Celuk mawon saged. Nah, iki ya bisa nganggo rebab.
selane sing apik selane apa? Turi putih ditandur nang kebon agung. Turi putih ditandur nang kebon agung. Celeret tiba nyemplung ketungkul kembange apa? Mbok ira kembange apa? Iso, Gong? Turi putih ditandur nang kebon agung. Turi putih ditandur nang kebon agung. Sepikul jengkol, sepikul jeruk. Pokonge megal-megal kegeden turi putih. Pokonge megal-megal kegeden Turi putih. mbuh, Kong. Nenone. Kaya ngene lelakonku Matur nuwun Mbak Intan. Wah, jan iki iso gawe semangat meneh iki. Heeh. Ganti kowe, Gong. Gawe pungkasane sing gayeng. Slendro. Neng Nong nong. Aduh. Nong ning nong. Do re mi fa sol la si do. Do si fa sol. Fa mi re si do. Waduh. Nembang apa jane? Leninting nganggo do re mi barang. Do re mi cekel polisi. Do re mi.
wong edan ora. Angel tuturane kok, Chan. Nembang apa? Warudoyong. Wah, iki buka bonang. Ayo. No. Warudoyong mepet lemah. Aku wis kandha nek prei mbok sapa ngomah. Oh, sajake mblayang terus iki. Waru-waru doyong nang pinggir sumur. Aku rak wis kandha kang gareng nek bengi lamur. Oh. Lah kok malah ngandhake aku lamur. Rondo kempling nyangking ember, jabane mlimping jerone omber. Iki apa? Kotak amal kae lho. Kotak amal kae rak bolongane mlimping jerone goblak. Jerone goblak ora. Wah nek cak apa jenenge parikan Bagong mah ndlawer. Ya terus ke wae Buaranggana rasah Bagong. Rasangku Bagong malah aneh. Ya. Ana mlinjo dempet-dempet randuwe bojo katake awet. Doyong ning pinggir kali. Ayo moblong saiki nek ono ngerti. Apa kemau kok ora nganggo kathok barang? Garingang jajal tak krungu. Ana mlinjo kok dempet-dempet randuwe bojo katake awet. Oh, anggepe kathoke awet apa mah golap barang ya. Kowe iki mbaya lap ya nggawa dhewe sak anane kathok golap kowe iki.
kacang tolo digawe donat nek ra kanggo kok malah jengat. Wah, wis boros-borosi nek kuwi. Wis kadung bayar e. Arep dienggo mah nek ra kanggo manjengan. Kuwi karepe apa? Kuwi karepe iki kaya tetek sepur kae lho. Kan nek ra dienggo ra malah ngene ta. Nek dienggo nggo netek nutupi wong arep liwat. Oh iya ya, iya kok darani saru, aku mah saru nang kene. Oh iya wis ra apa-apa. Yo tibake gong. Oh, gong tibake men pecah. Mane-man kok iki gamelan pusaka ra larase runtut apik. Iki gamelan lawas ning apik tenan. Mula kowe nek pengen duwe bojo wong lawas wae. Ya karek nyemplungke jogangan ya. Yo. Sandal capet tutup bakia panggonan lapet rasane penak. Alah. Dan yang yo mas yo kaya ning ramatan. Ayo mablong ayo mablong kok saya edan. Iku perlu tak urus meneh iki. Nggone nyelempet kok rasane penak ki apa e? Ayo jelaskan. Ayo, tanggung jawab kowe. Iya, Pak. Iso gelar kudu iso gulung. Lah aku ora kok iso gelar kok gulung. Mau kok celempit-celempit penakmu dijelaske. Iku lho tangan dikempit ning kelek kan rasane anget to, Pak. Kuwi ora penak kuwi rasane anget. Lho, lah piye to? Lah nek penak ki ora ngono kuwi. Lho, lah penake sing kepiye? Penak ki ya nganti merem-merem lek. Wah. Nek iku wis bedone nek iku. Kok mbok celempit-celempit kok rasane penak. Aku dur anggon lho rasane piye ngono iki kok. Nggih, kula nggih penuh tanda tanya niku. Kita Pak Jalan. Kok tak golekane nang Google ik. Kowe iki apa Google apa, Mbok? Ya. Ngisor kratak banyune agung duwe kratak ora wani nembung. Marut dayang ning pinggir kali. Ayo mablong ayo mablong dadian. Lara isa Wes. Iki bakon ra tak punggel ngene iki ra rampung-rampung mengko subuh ya kudu bubar kaya. Kepengin campur terus karo kanca-kanca iki. Alah. Ya kapan-kapan. Oh ya. Heeh. Saken Pak Kasito. Pripun? Tiga muncul sekecil boten napa. Iki Pak Kasito pun ganti. Napa enggak? Nggih. Ya bakune tawon ki ana entupe. Ya. Soale benjang ngene iki damel upacara, Pak. Oh ngaten. Swandara Janaka sajake ana tamu. Oh ya. Heeh. Swandara Janaka. Padake gudeg. Mangsa kesanga wae sing ati-ati. Oh ya, manut.
Dedep tidem perbawaning latri Sasatara wis manjaraka rayan tan kuciwa memanisi manggap srinateng dalu Sinwaka Sangya Pradasi